yayi garipun wong akeh ya. Alah. Yayi garwanipun wong akeh iki lho. Kakang. Kagetmu aku ya ora trima lho, lolone kan mau. Niki wis salah ganteng kok iso. Kan maksude Aja nemen-nemen. Kuwi mung sak sore ning jero mobil. Dek mencret. Bar mangan sumpil. Wong ora Warga sumpil. pan. Sing wedok ora masak terus mencret. yayi garipun kakang yayi. Injih kacang, Mas. Iya kacang atom. Wong iki kudu sing budaya, sing seni. Sing Wong semeleh. Lah kok malah kayak perahu ngene. Ganjele sandal ndase lho. Malah ngene lho. Lah ngene lho, wong mbok sing wibawa ngono ra iso. Iya. Yayi garipun kakang yayi. Tahu tanggapan nganggo ngene iki. Lah terus, Pak. Dek mengung ngiduli, blangkone cek mengung ngalor. Lah kok malah kayak hula hoop ngene ya. Bisa diputer-puter lho. Menak. Enak. Pangku, Mas. Kelo, njaluk pangku kelo. Alah. Gage. Dak ngono. Alamat dipisui mamo meneh ki engko. Apa? Sopo? Kanca kowe. Ah. Sing wedok kaya komorate, sing lanang kaya komodo. Komodo ngemplok ndasmu. Lah lha komorate karo sapa? Komojaya. Kowe iki dagelan kondang ya kalah karo kene. Lah kok saged? Dek ngenani nyalonke DPR. Banner iki dipasang sak nggon. Oh, alasane perapatan kae. Yayi, Injih, Kang Mas. tresnaku marang sliramu. Kang Mas nek ngomong madhep mriko mawon nggih abape amne ndak enak iki. Kowe ngengkel lho, kowe marang tak omong. Kowe ndek sore tak omongi ngengkel kono aja nggawa cangkem sing iki lho kok. Ngengkel ae. Gawa cangkem sitoke ka lho. Cangkem sitoke rung garing. Ketingale Kang Mas niki benjing kalau pun sudah jadi suami. Mas. Oh. Alah. Ono milane cebloke mbok ya. Ngomong. Ngomong ngono lho ben aku ki cepak. Pangku iki ning sedelo ae ngono. Wong dipangku ora gelem meneng malah ngene. Lah akhire. Akhire aku yo keri. Yayi. Among hati pami Kenapa? Iki ngapa? Ngeget-ngegeti kancane. Iki lho. Luar Kowe teng dagelan liyane kono. Kenapa? Pak Bupati kula pun lunas kan langsung. Guyon, kok dikira guyon. Bang, abahe wis lunas, niken wis lunas, aku wis lunas. Kok sing ra jelas iki kowe lho kok iso. Kene wis. Napa? Tapi dikek BRI langsung disetorne. Ngono rumah. Ayo nyanyi. Kene-kene iki Yayi. Wanine karo cacilike. Tresnaku marang sliramu tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung. Pecahing dodok utaing ludira sedumuk bau senyari bau. Ya Allah. Kok iso? Kok iso sedumuk bawuk iki piye to ya? Kudu sedumuk bawuk. Lah piye? Iya to, Mas. Sedumuk batuk. Batuk. Kaya kuwi nek bathuke kok. Kaya nek bathuke kok. Rumangsamu nek bawuki po kasar. Boten. Biyen ki enek majalah Joko Lodak.
wedang. Leres. Yojo. Nggih. Nek sing diarani kuncung ki cah lanang, cilik nang kene ana kuncunge nek bawuk kuwi cah cilik sing kuciran loro. Iwo nengen. Saking asosiasine wong-wong kuwi. Ya wong-wong lho. Lah iya. Perkara majalah kuwi aku geger karo maratuwaku. Kok iso? Lah piye lah bawuke tak kei kuncung lho, Bang. Ya ora entuk. Ora oleh ya. Kene-kene Yayi. Jane dikelabang. Luput pisan kena Muni. Isa muni ta? Iki lho, piye kowe muni piye? Piye ta le? Kowe kalau muni piye? Iki lho. Luput pisan kena Wong enek wong nyanyi Malah gak ketok serem. kene-kene Yayi. Malah bumbu ndak enak. Engko diumbah digodhog banyu anget kenyil-kenyil. Pancen Kecil aku. raiku kaya telo. Luput pisan kena pisan. Mbak Niken, sampean gandeng saka kono njajal sampean gandeng saka kono. Mlaku wong loro njajal. Oh nggih. Mbak Niken, badhe teng pundi? Badhe gua telek, Mas. Wah, nemen yo. Nemen. Seneng nek bojomu telek nang bendina dikeruk. Sapa sing aku bojoku? Hah? Sing ngakoni bojoku sapa? Etok. Oh, ngono to. Lah dene aku ndek bojo sampean ora anakku kowe gendruwo kabeh. Yayi, ora pareng kaya ngono. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan kene sira. Alah. Sentaman Taman Keputren. Makam Pahlawan mendem mbokmu. Taman Makam Pahlawan cedhake Taman Kaputren. Ya. Yen gampang luwe gampang. Biar masyarakat Ngawi pirsa, Mbak Niken asli saking Kota Kediri. Kota Kediri. Sekarang sekolah kelas berapa? Setunggal SMA. Setunggal SMA pinter nyinden, Bang. Alhamdulillah. Anake mondol sing wedok, Bang. meteng, Kelas 5 SD. meteng. Meteng. Masa meteng. Ngawur. Lah nyapa? Wis nglairne kok. Oh, malah nemen. Iya, Pak. Wis malah. Aku banyolan ki suwi lho karo Lairnya ya wujud bayi tandel. Duh. Kaya anu wujude kethek. bojone mondol ki leng lairne anak iki pas meteng songo. Usum tikus lho. Ora meteng songo. Dadi nang kuping, nang ndas, nang cengkel, teng prentul ngono. Dadi meteng kaya wong duwe tumor ngono kae. Ading prentul. Yen nangel. Kelo, melok ngamene mburi apa piye? Kaya kan kaya kara ngerti nek kowe. Hah? Iso wayang kulit regenge disaingi nguri. Padahal kae bayaran cilik lho. Apa to saiki sing ora disaingi iki apa gusur disaingi. Ngono Angel Ben ketok mesra janggute karo sampean enakne lho, Mbak. Ben ketok piye nomane. hati-hati untune pasangan lho. Engko mok jawil Pak. Iki untu palsu lho, Mbak iki.
Untu palsu. palsu. Asline sakmene, ya. Ngawur malah sakmono lho. Kok iso Enek 2 meter. Tan kena Alah, alah. tinumbas arek wes wes Ora enek sing enek ning. Jawilen to, Sampun jawilen ngene to? kan. Sampun Jawilen. to, Bang. Jajal nek. Jawilen. Nek. Jawilen nang ngene lho. Hore bagus. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Enek sing kurang kok ya Om. Napa? Ndoke urung. Yoke nang jero. Ben radek kulite ben radek pondo karo nigan. Iki bar ki kok mesti ngombe obat. Napa kok sakit? Mencret, sumpah tenan. Kaken mangan sumpil. Lah sumpel rong diolah kok dipangan. Oh layak bokonge kandel. Pempesan to kowe. Cangkemmu. Iya. Kon iso ya moh. Engko nek garing gak nglenthek dhewe jere. Tan kena ati nombas harta SMU kelas 1 suarane apik, jogete apik, bocahe ayu jajal tenan. Nemen no. Paket komplit. Paket komplit ya niken kuwi. Suarane apik, Nggih. pasuryane apik, kulitan kuning, Diatur. joget apik. Mula nek larang ya lumrah. Lumrah. Lah dine mondol iku. Pripun? Pripun ngerti kula. Lah adikmu nyapa ta? Bisu. Bisu bisi aku. Mondol nek iki omong jelas aku ora roh kok bisi. Mau sing goblok ya gembleh kae wong nek kok omong bisu wis ping pindho. Lah nyari ngono bangga ditekok ini gak aku geblak. Ya ndak tiba. Kakek napa iki? jenang kula mawon Oke, nggih. anu kok kibot yo. Monggo, Saka monggo. anu. Anu mawon dicampur mawon. Oke.